ampun ya. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Abu Bakar Ar-Razi wa qala Dawud sapa Abu Bakar Ar-Razi. Abu Bakar Ar-Razi nuktatun nuktatan ing faedah kang lembut, nuktatan ing faedah kang lembut, faedah kang lembut, ilmu sing lembut, pemikiran sing jernih, fi syarafil ilmi ing dalam mulyane ilmu, ing dalam masalah mulyane ilmu, wa ahlihi lan ahline ilmu, wa hiya utawi nukta dawuh beliau ngeten. Ngeten. Nggih. Wa hiya utawi nukta iku annahu mustami kelakuan iku lesa ora ana fi dunya ing dalam dunya, wal akhirati lan ing dalam akhirat. Sapa asyrafu wong kang luwih mulya, sapa asyrafu wong kang luwih mulya minal mukminin tinimbang saking wong mukmin, minal mukminin tinimbang saking wong mukmin. Walaisa lan ora ono
Wali salam orang iku minal makhlukati saking golongan pira-pira makhluk apa syai'un siji-siji akhos tukang luwih asor kang luwih asor dalam minal kalbi tinimbang saking asu segawon minal kalbi tinimbang saking asu nek basa aluse segawon batal khinziri ing dalam sause babi sing pertama kayak ning Quran dinas asu setelah itu summa inna waha nulis Gusti Allah Ta'ala makanya najis mubalaghah loro niku summa inna waha Ta'ala nulis Gusti Allah Ta'ala iku abaha menangaken sapa Allah Ta'ala soidal kalbi ing ngalalaken abagane ngalalaken soidal kalbi ing kewan buruane asu kewan buruan sing ditangkap irik tangkap asu sing diulang Allah dirubane utai kalbu iku iku akhosul makhlukati luwih remeh-remeh bahwa ina-inane makhluk dihadal mukmini keduanya ikilah wong mukmin sing paling mulia kan aneh kita terhukum sing aneh niku nek diangen-angen dudune mulyane ilmu kal asu niku remeh-remeh makhluk wong mukmin niku mulya-mulyane makhluk Gusti Allah ngalame kewan sing diburu asu sing remeh-remeh makhluk kanggo wong mukmin mulya-mulyane makhluk ning kabeh sebabé ilmu summa innallaha alladzi rubana mukmin wa ramai mukmin iku asyraful makhluqat luwih mulyane pira-pira makhluk luwih mulyane pira-pira makhluk makane napa ora kabeh asu sing halal buruane tapi asu sing wis dibuang wis diberi ilmu berburu makanya nek nyokot tok nyekel melumpuhkan terus ora dipangan iki jenenge diulang gara-gara diulang gara-gara ilmu malah jadi halal paham asosul makhlukot kanggo asbabul makhlukot niku kabeh berkait ilmu undutune ilmu sama orang dari ini nukta bisa ilmu kono ngoten kula but banget nek ora wong ulama sing akhire paket ta iso mikir sama apa itu menunjukkan syaraful ilmi alladzi huwa asyraful makhluqat kama qala oleh Allah Ta'ala wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahum mimma 'allamakumullah wa malan ing perkara wa malan ngalalaken ing buruane perkara mesede apa laku dia wa ma 'allamtum la yas'alunaka ma'ana ukhila lakum tu'uthila wa malan den halalaken wa malan den halalaken opo ma wa malan den halalaken opo ma kewan buruane perkara perkara niku isine ya kewan-kewan pemburu alam tuh kang mulang ini ilmu berarti anak ilmu kewan sing akhos sing asor diparedine ilmu malah dadi manfaat alam tuh kang mulang sebut-sebut kabeh latih ilmu berburu bayane maminal jawari nyatane pira-pira predator atau hewan-hewan pemburu yo iso asu iso liya bukan asu Jawanya nyatanya bro hewan diburu. Kalau untuk sinopsis Jawanya itu khusus asu kok, dari asu ora halal. Mukallibina halikan diculakan sebesar kabeh dicul nek kanggo berburu niku. Tu'allimunahu kan mulang atau ngajari latih sebesar kabeh guna ing jawari mimma saking ilmu saking perkara alamakum kang mulang ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Nek cara fikih niku asu niku iso halal tangkapane
nek ora dipangan ya kan. Pangan kiri itu berarti berguru untuk diri sendiri. Jadi belum terlatih, belum muawam. Bahasa muawam, belum ilmu. Akhirnya kalau makan mungkin dalam semasa ini ono min fadlil ilmi, saking kenugrahan utamanya ilmu, saking utamanya ilmu fil kalbi kang tetep ing dalem ati. Jadi opo iku sesere kalau makan ing dalem semasa ini ono min fadlil ilmi opo kalau makan, moga ing dalam semasa ini nemu. Kalau makan nemu mimpi dari ilmu saking utamanya ilmu, saking sebab saking utamanya ilmu filkal pinang atau tinggal asu. Opo ma perkoro, atau ilmu di sini biar paukan mengangkat opo ma mimpi biar paukan mengangkat opo ma mingko jadi derajat asu sing asor itu sudah jadi halal tanggapane hai suyu baru yang dalam sekiranya dan menangakan apa dulu kewan buruane kalbu apa dulu kewan buruane kalbu ilmu ini kediri mukmin ilmu ini kediri mukmin asyari kang mulya mukmin sing mulya pakai untuk kali kaya apa pakai pamun kali kaya apa indah budi dan temu tinggal nalikane dan temu apa syaraful ilmi mulyane ilmu apa syaraful ilmi mulyane ilmu min hadal mukmin sanging istilah mukmin dan nek wong dhewe sing duwe penyimpen mulyane ilmu pala ya iku ora ngerti sapa ahadun mung suwiji qadrahu ing kadare ing derajate kadrowe derajate al-mukmin sing duwe ilmu, al-mukmin sing duwe ilmu. Kadrowe derajate al-mukmin kang duwe syaraful ilmi. Illallahu amin Gusti Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'ala kalimah Allah Allah. Qala Rasul Ibnu Umar radhiyallahu anhu. An-nasu utawi boro manungsa An-nasu utawi boro manungsa kulo wis kabehane nas an-nasu ta manungsa kulo astagfirullah kulo wis kabehane nas kumar boro kang loro iku marga boro kang loro illal ulama an boro kang ilmu illal ulama an boro kang ilmu para hidup tapi loro isine akale atine pikrane cara pandangnya loro ilal ulama kan ulama pahun monggo tali ulama iku akibatku biro apik rohani jadi sing loro niku rohani jiwa loro jiwa pahun tali ulama tapi akibat biro tapi rohani tapi jiwa Paman mulai sapane wong maroda ngarepaken sekoman sehat ing sehat rohani, sehat jiwane, sehat pikirane, akale, atine, paliatrut mongko becik marko teman. Paliatrut mongko becik marko mendekato sekoman minggu ulama atau akibat minggu ulama. Fa'ilan nazar iki dewe rumah, fa'ilan nazar krono sebelumnya ningali memandang ilaihi kemarin ulama itu ibadah memandang ulama itu ibadah malah untuk hadis memandang ulama dengan cinta itu selalu dari malaikat dari pandangan itu selalu menciptakan malaikat itu selalu memohonkan ampunan terus salawasi lagi kiamat ketika jadi mau nyawang mengalir terus menyawang dengan mahabbah itu dari pandangan itu diciptakan malaikat yang selalu memohonkan ampunan ila yaumil qiyamah. Kurang lebih ngoten. Fa'inna nazar ilaihi ibadatun bukan ibadah. An-nazar ilaihi ibadatun. Dan yang nyawang foto ulama ya untuk foto-foto orang ini. Yang untuk berdoa
Sing ini kan mahabbah. Buku-buku tapi wal masyhur. Wal masyhur utawi apa jenenge? Wal masyhur utawi lumaku ma'ahum sertane ulama itu izun luhur. Berjalan bersama ulama itu luhur. Wal aqul utawi mangan ya Allah, wal aqul utawi mangan ma'ahum sertane ulama iku syifaun tombo. Sampai kok ngimpi makan karo ulama, berarti apa itu tombo? Tombo ulama ya rohani. Padang sampai nanti insya Allah. Sampai tahu orang ngimpi makan bersama ulama. Tahu ngimpi apa? Insya Allah itu ngalaman sampai akan diparingi padang rohani. Wal akul ma'ahum syifaun. Fa'inahum mongko setuhune napa jenenge? Fa'inahum setuhune sapa? Fa'inahum setuhune ulama itu kaum la yashqa kang ora bakal cilaka sapa jare sumbung kang ngrewangi lungguh kaum abadan ing dalem salawase makane sampeyan nek ngejak wong mondok wis ora usah dikon niat sing apik sih. Ya nek iso niat apik, iso ra kok tambah apik. Nek ora iso niat omone niat ora iso apik, sapa kok tetep ulama sik posisi apik dhewe niat. Yo enek tingkatane wong sing kait awal wis apik iku istimewa. Niate sapi, lek ilmu kait awal niate sapi iku istimewa. Tapi mana ora iso ngoten iku ora apa-apa, wis niate cari perhatian apa-apa, atau niate apa wis terserah wis sing penting didekatkan ulama dulu. Soalnya bos, qaulun la yushqa bi jalisuhum abada. La yushqa jalisuhum abada. Paman mengkotai sapane wong iku hafidhum terso sapa man hum ing ulama ya hafidho mongko bakal den rasa sapa man. Jaga kehormatan ulama, jaga waman taisapane nuto yahum niat-niaken ora peduli niat-niaken sapa man ing ulama kusima mongko den rusak sapa man. Kusima mana sudah ngeremuk ngono isi tak boleh kamu. Supaya rusak. Kusima mongko ya kasaro ini mecah-mecah ngeremuk. Mana asli kusima mongko den rusak sapa man. Rusak program ini kila akhirnya atos kila dan aturakan masalah alim utawi sifatnya wong alim pada wong alim iku kama salil akbari madani atau koyok padani koyok perumpamaane tukang minyak wangi bakul minyak wangi bakul minyak wangi ila uktita ing dalem nalikane den wae sapa sira pipi kelawan pakai sampai digawe parfum yo fabiha monggo kelaman aktif merkoleh kabejan sapa sira kelaman aktif merkoleh kabejan sapa sira untuk nek diwai pamane wae lawan orang masalah diwai saora-orane ya silututno ilai kamaring sira apa royahatun ambu thayyibatun kang bagus saorane sampeyan mencium aroma wangi nek diwai wis betul-betul pamane ora iso entuk ilmune sampeyan wis mambu wangi artinya bos sampeyan ngaji ning ngalem paham bejo ora paham iku wis wangi sampeyan ya silu ilai karo royahatun thayyibat saurane sebagai mahabbah al-alim utai wong alim in apa dalam aweh faedah sapa wong alim in apa dalam aweh faedah sapa wong alim anasa ing menungso min ilmihi sang ilmune wong alim min ilmi sang ilmune wong alim berfaedah
mongko napa jenenge mongko kelawan niku kelawan apa faedah bejo sapa sira wa ilalan lamun ora afada yatasilu mongko tumeka ilaihim marinas apa barokatuh barokah wong alim apa barokatuh barokah wong alim apa barokatuh barokah wong alim tetap berkah wakilan ini kan apa setelah paling rezeki itu barokah wong alim tumbuh-tumbuhan cukul metu buah itu barokah wong alim sampai sih tetap berkah entul limunit buat tambah itu tambah saya wakilan dan aturakan masalah alim utai padane wong alim terus sifatnya wong alim iku kasyajarotin kaya wit musmiratin kang berbuah kasyajarotin kaya wit musmiratin kang berbuah kullama harfaqta kapan-kapan ngobah-obahaken sapa sira ing sajarah sampai greteli etoan arman ana greteli yo itu buah nek menengae yo ora itu apa makane gretel ono nek itu ulama harokat intapat tamu pengalaman pak sama sira intapat tamu pengalaman pak sama sira bisi madihat lan wak-wane apa sajarah wak-wane sajarah wa ilang tuharika lan namun ora napa jenenge ora ngobahaken sapa sira namun ora ngobahaken sapa sira ing sajarah menengae ya lam yaskut ora runtuh alaika ing atas sira minha saking sajarah proses suci sampai ya ora ketiban kudune golek soalnya golek sing jeblok-jeblok itu lumayan pakilan dan aturakan masalah alim artinya aktif ngoten nggih artinya biasa aktif sing aktif nek karo ulama karo alim takok belajar terus pakilan dan aturakan masalul alim utawi perumpamaan yang mengalim itu kan nakhlati kaya ini napa tawon kaya ini tawon lebah ya kru juga metu mimbat niha saking napa mimbat niha saking wetenge nakhlah saking wetenge nakhlah apa sifaun tombo madu sing dadi tombo linasi kanggo manungsa fihi shifaa'ul linnas linnas kepengin menungso wa tawi sifat itu ala asalu maduni semutu maduni pakadani ka mengkono akhlak ala alim tayon alim ya ruju metu min afwahil ulama sanging boro tutuke ulama mulute ulama apa shifaa'un tombo ini misalnya ilmu hikmah ini ilmu sing manfaat lil usati kedene wong kang ahli maksiat ditambani mereka senang maksiat lil usati luzumul amali bil ilmi utawi tumetelaken wajib ngamalaken bil ilmi kelawan ilmu Olah wong nek duwe ilmu iku ya kudu ngamalke ilmu. Bakalan dawuh sapa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Dewene lan al-alim utawi wong alim iku tabibuddin tabibi agama. Wa dirham utawi dirham iku da'u penyakite din. Ade bondo dunya. Baiklah karena mengkolamun ono sapa al-alim atau itu kan jadi tabib iku ya juru narik sapa wong alim ada penyakit ila nafsihi maring awak dhewe alim pakai pamongko hal kaya apa yudawi bisa nambani sapa alim kaya ing sakjane alim
Wong dia sendiri malah narik penyakit, dokternya malah bawa virus namanya. Terus dia yang nambahin kok berat ya. Terus dia masuk kalau udah kan duit pakai interview itu pokoknya orang apa nganggur sing pikir mawon sing pikir itu duwe apa sing penting bisa ganti pikir tasawuf itu jero tasawuf repot pakai payu dari wero tila dan aturaken fihi dalam nopo jenenge fihi ing dalam masalah nopo jenenge ngamal ilmu wa ghairu taqiyin ya'murun nasa bituqa tabibun yudawin nasa wa huwa maridu. Ini sindirannya kamu mau ngalih wa ghairu taqiyin utawi sak liyane wong kang bertakwa wong kang sing ahli takwa utawi liyane wong kang ahli takwa utawa wong sing ora takwa wong alim sing gak takwa iku yakmuru perintah sapa tak weru takiyen anasa ing menungso itu kok kelawan takwa perintah takwa ayo sing sego ing ibadah daerah zakat ayo sholat daerah sholat itu kok kelawan takwa tabibun bitawin nasa wa pamaringkun padha karo tabibun ngeten-ngeten dhewe. Wa walu taqiyan utawi sakjane wong takwa yang murukan kan perintah. An-nasab itu iku tabibun. Padha karo tabib iku tabibun padha karo dokter tabib yudawi kang nyambani sapa tabib anasa ing menungso. Padahal wa huwa kalite tabib iku manut loro, dhewe loro. Ya iso artine walau taqiyin ya'murun nasa bituqa tapi pun yudawin nasa wa huwa maridu. Iki sindirane Rabi'ah Adawiyah. Kala jauh sapa Rabi'ah Adawiyah Nyai Rabi'ah Adawiyah lil Hasan Basri maring Imam Hasan Basri bicara tabi'in rahimahullah. Hadal baita ikhlas baik. Jadi kalau kita tahu, kalau tadi yang nasa itu kok, tapi pun kita ambil nasa wahwa maridu. Sedara kan paling gede ini kan, paling gede untuk tasawuf. Memang Hasan Basri itu tasawuf, tapi lebih cenderung ini ilmu nih, pemulang. Di sini tadi itu Hasan Basri jawab, saya orang ngalir, baca beberapa jawab setelah Hasan Basri rahimahullah taala. Rabi'ah mari saya Rabi'ah. Istol ini aja, kudi ilmi wala tangguri ila amal, yang fakka ilmi wala yadur kita siri. Kudi ngalah posisi bi ilmi yang ilmu itu. Istol sampai itu ambil saja ilmu saya, yang baik dari saya ambil. Wala tanggurian ojo ningali sopo siro, wadon Rabi'ah. Ila amal lima amal insun, dia amalku yang kalah harus sampai. Tapi gue jujur amalku. Lo ilmuku yang tauhid, yang fakih mongko manfaati, ki ing sira wadon apa ilmu isu. Soalnya Imam Hasan Basri ulama alim tenanan. Jalan tauhid. Terus hukum sufi ini. Wala yadlur ki lan ora bahaya ing sira wadon, ki ing sira wadon apa taksiri apa kok ingsun ing dalam amal urusan amalku sing kurang apik itu tidak membahayakan kamu. Ilmuku iso manfaat kita sampeyan terus sebelum amal terus wahada qadru tapi kan ini maksudnya kita niku nek memandang diri nek mau guru karo wong niku nganggo ujung ilmu iki kuwi ilmu wala tangguri ila amal. Soalnya apa? Nek sampean pengen golek guru sing ra tau duwe dosa, ora bakal nemu. Guru sing maksum itu kan jenenge tok. Paham ya? Sing penting awake dhewe golek ilmu supaya sanate jelas wong ora alim akeh apik. Dene nek kekurangan ya mesti ana nek kekurangan. Ora mungkin kok 100%
apik ora mungkin. Sing 100% apik itu insan kamil. Insan kamil itu Kanjeng Nabi niku. Kuli panggang ya. Wahadul qadru. Wahadul qadru utawi ikilah. Wahadul qadru utawi ikilah kadar iku kafir kang nyukupi. Iku kafir kang nyukupi fi fadilatil ilmi ing dalem fadilah ilmu. Wal ulama ilan ulama ini sini hadal mustasori ing dalam sepadanya ikhlas kitab kang ringkes, sepadanya ikhlas kitab kang ringkes. Wallahu ta'ala wa iku alam biswa, iku alam luar dan di biswa kita perkara kang bener. Wa ilailan iku maring Gusti Allah al-marji utawi bin bali wal ma'afiyan lan yo dadi sing bin bali. Al-Babustani utawi kitab Al-Babustani utawi bab kang kaping pindho. Lebar kang kaping pindho fil mu'allimi ing dalam martelaaken napa jenenge guru. Saiki bahas guru mu'allim. Ning ngarep kan bahas utamane ilmu karo ulama. Saiki bahas bab ini bahas masalah mu'allim. Sing pertama sifatul mu'allim. Bahas sifatnya pro sifatnya guru. Karakter seorang guru itu piye kudune? Al-maharah wal amanah. Sing sifatul mu'allim ta sifat mu'allim. Al-maharah sifat maharah wal amanah. Maharah niku ya apa ya? Maharah hargane wong alim lah. Harga orang alim. Wal amanah dan sifat amanah wong alim. Oh betul. Al-maharah niku mahir, pinter. Al-maharah mahir wal amanah dan sifat amanah. Wal amanah sifat amanah. Jadi guru ini ya kudune mahir. Ya saurane ape mulang itu sinause kan dadi iso bisa. Ya jibu wajib apa ayat guna. Apa ayat guna yang terono sapa mu'allim wong kang mulang mahirun kang mahir kang ahli lah pinter sifatnya ing dalem fan mu'allim kang mulang sapa mu'allim ing fan. Alim kang mulang sapa mu'allim ing fan. Wa ayatuna lam yantono iki jenenge apa jenenge? Sifat-sifat mu'allim. Wa ayatuna lam yantono sapa mu'allim iku dhahirul qalbi kang suci atine. Atine bersih walisane lan lisane ya Allah. Wa ayatuna lam yantono iki harusnya seperti ini. Awake mulang itu sebenarnya pelatihan mulang. Mahir yo suci hati, suci lisan ya Allah. Wa ya kenalan yang tahu sapa mu'allim iku nambifan kang bersih anil berarti sang ngerasa rasa orang dilihat rasa nipo. Wa adlan lan adil fitine dalam agama orang boleh fitine dalam agama panasihan lan kang nopo jenenge ngarepaken bagus menginginkan kebaikan fi jamil umuri dalam sakabehane perkara menginginkan kebaikan fi jamil umuri dalam sakabehane perkara wa mula iman lan kang mantesi fil aisy dalam pengubur jiwani fil aisy dalam pengubur jiwani wa syarifan wasyarifan lan kang mulya fi nasabi dal nasabi. Wasyarifan lan kang mulya fi nasabi dal nasabi. Wa kabiran lan kang tuwa fi sini ing dalem umure. Wa alayakuna ini wa alayakuna ora ana sapa mu'allim iku ghaduban ngamuan ngamuan dikit-dikit marah wa alaya kuna huduban wa alaya kholito wa alaya kodan yang ora cedek ora nyampuri orang bolo ngeplek asultana ing pejabat asultana ing rojo penguasa sultana ing rojo walayula bisa lan orang menganggoni sapa mu'allim adunya ing dunya
tidak menggunakan dunia nomor sing bisyukri ini pokok alam apa sih bisyukri pokok tak mana nih sangat nih ada mawar penai jadi tusriluhu penai bisyukri kang memulakan apa dunia yang mualim mudah angel kang memulakan apa dunia yang mualim an amri ini saking perkarane agamane mualim dunia sing membuat dia lupa urusan agamane gara-gara urusan dunia ngajine ribu mulane omongane dan itu termasuk orang pantas orang mualim seperti itu tidak layak tidak sepantasnya walailah di dunia libur mulan kok gara-gara urusan dunia itu tidak layak yang mualim anamri dini wa'an Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu idza kana ing dalem nalikane ono sapa alim wong alim iku rogiban kang nopo jenenge iku rogiban kang demen fit dunia ing dalem dunya ya Allah karena mengko ono apa mujalasah dulu majlise apa ruang lungguh wong alim sing rogiban di dunya yang iku ziadakan nambahi jahili maring wong kang bodho nambahi apa jalan ing bodhone wal fajiran wong kang maring wong kang lajut tujuan ing lajute Wakolan jauh supaya Susi bin Anas bin Malik radhiyallahu anhu Kala jauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhnya al-ulama umanahur rusul al-ulama utai beberapa ulama itu umanahur rusul piro-piro wong kang den amanai beberapa rusul nggawa amanai para rusul ngilmu agama niku al-ulama umanahur rusul piro-piro amine ana kuwi wong kang den amanai para rusul nggawa ilmune akhlake para rusul tapi syaratnya malam mikol itu yang dalam senajini orang nyampuri mukolator orang nyampuri sopo ulama as-sultana ing sultan as-sultana ing penguasa walam yadkhulu lan orang mancing sopo al ulama fit dunia ing dalam dunia selama dua syarat itu terpenuhi mereka adalah umana Allah. Ini betul singkatannya dengan mengharapkan al-alim habibullah walau kana fasikon yaitu sisi lain. Tapi tingkatan lebih tinggi lagi sebagai umana rusul sing bener-bener nggawa warisan risalah sing iso apa nggih nyegerne rohane wong. Iki syaratnya gini, malam oleh sultan walam yadkhulu fid dunya. Fa idza khalaqu mongko ing dalem nalika wis nyampuri sapa ulama as-sultana ing sultan penguasa wa taqallan mancing sapa ulama di dunia ing dalem dunya. Jadi malah sing dipikir bisnis saya ulama wis sampeyan itu mau bilang fakat khonu orang kok boleh meski halal itu wajib buat ulama tapi tak kalau itu ya bayangan pulau mungkin diskusi bukannya nanti urusan apa bisnisnya wis nonton itu ya sifat kumana hilang tapi kita tetap mengarap bahwa al-alim habibullah jalali terus sampai gara-gara kita ini terus wanita ulama ini ilmu ulama fakat khon membuat teman-teman durakani semua ulama ar-rusulah yang berusul fa'taziluhum mongko ninggalo
utawa napa nyingkriya sapa sira kabeh bisa napa ninggal sapa sira kabeh ing ulama waktu sungguh lan ngedono sapa sira kabeh ing ulama sing ngoten niku sing kala sultan wa takhulu di dunia di dunia wa alam apa sing dikasane seperti apa waktu dulu hukia dan ceritakan tapi diri mukholat itu sultan itu sing Allah nek cara Habibul Fikon akhirnya cara Habibul Fikon diri orang kok kabeh ulama sing cedhek pejabat niku Allah sing cedhek lho nek ana pejabat sing dakwah pejabat terus apa iki kan orang kok kabeh Allah mukholat sultan sing Allah niku nek cara beliau kula nate krungu pas ngaji dhisik kosonan niku sing dikuasai penguasa, jadi ulama sing dikuasai penguasa. Kan kalau bahasa sultan kan menguasai. Jika ulama kalau dapat sultan malah dikuasai, ya itu diolok-olok. Tapi nek ulama dapat sultan malah menguasai penguasa, setidaknya berani menyampaikan apa kebenaran. Yo niku usaha. Makanya disebut apa? Abdul Jihad itu apa? Kalimat haqqin inda sultanin jahir itu sultan takabir. Soalnya apa? Nek sampean delok hadisnya tadi itu terus asalnya ulama terhadap penguasa. Niku elek ora sampean iso sudur karo penguasa pirang-pirang. Imam Syadili itu bisa menaklukkan raja. Raja lewat Imam Syadili manut tenan. Itu Imam Syadili. Yo enak sih kalau siapa Abdul Qadir Jilani, dia rangkaian kalau pejabat itu rangkaian model. Enak sih ulama model ini. Makanya kan yang mana kita wala yakumu beliau diarahkan di daulah atau berbagai kan. Abdul Qadir itu ada pun ada pejabat rangkaian seperti berbagai terus ngaktif no. Yo enak sih ulama tadi. Tapi yo enak sih kalau Imam Syadili. Khulafaur Rasyidin itu malah pejabat kabeh kan. Wali Songo Sunan Sewu Raden Fatah itu mau didiane ulama gede didiane sama Sunan Ampel itu malah pejabat orang yang salah satu mukal itu sultan. Waktu Sunan Raden Fatah itu jadi pejabat penasehat kan akeh wali songo kecilnya Sunan Bona, Sunan Derajat, Sunan Giri ini kan. Kan akeh artinya hati-hati paham ya. Nek ndolbe apa ada mukal dia udah biji ulama, kita itu bukan kelasnya menilai ulama. Khusnudun mawar mereka ulama. Jadi masalah yang kalau kenyataannya, pokoknya ulama sih betul-betul mukhalafah yang dikuasai terus intinya itu pejabat yang boleh proposal membangun dan lain orang-orang dakwah isi urusan mereka kita nggak usah menurut ini melu-melu ya, ngomong merasa melu-melu. Pengawang itu kan sampai ngurus Jawa itu, paham ya? Hukia dan ceritakan. Bagaimana NU kalau awal berdiri itu sudah selalu mengawal pemerintahannya, jangan bahas sih minggu berapa, tapi kan perwakilan bahwa hasil ya. Kalau para ulama pol. Malah jadi melok PKU PKI itu orang yang bawa hasil orang yang Kementerian Agama saya itu mau Indonesia haji enak-enak haji termasuk orang Indonesia kalau tenang pemerintah penak noise dan seterusnya orang yang Kementerian Agama orang kalau asing nikah nih wong tidak mau berarti kayak apa kan. Makanya jasanya ulama itu pirang-pirang. Jadi mukholat itu sultan itu nek kalau Maulana Lutfi itu nek dikuasai sultan nih. Tapi nek iso menguasai setidaknya memasukkan kebaikan walaupun saya iso-isone pirang persen itu sampai kan. Daripada belas gak ada sih memasukkan kebaikan di pemerintahan juga. Terus jadi itu malah justru kafir itu umatnya kan Nabi ulama itu pasti dakwah. Nek sing mendawai pemerintah belas, yo mestinya kedusan kafir malah ulama.
Kudune perwakilan sing ndakwahi para pejabat. Lah keberhasilan dakwah yang pejabat itu orang wajib ulama. Keberhasilan dakwah itu bukan kewajiban ulama. Ulama itu wajib dakwah, paham ya? Kayak awal yang itu selalu ada perwakilan ulama sih juga pejabat. Kayak awal yang bahwa ada ceritanya Yai Sinten bahwa itu ketemu Soekarno. Soekarno itu dua ilmu sing kawibawan. Bahwa itu pas pertemuan didabrek pundaknya. Yai, ikut pendapat saja ya, ikut pendapat saya saja ya. Soekarno dabrek itu bahwa dabrek Soekarno itu rasanya koyo enek apa jadi enek apa ya? Apa jadi energi. Akhirnya kalau biasanya itu mesti tunduk tok. Bahwa terus ngomong bahwa ulama langsung macam-macam dulu, langsung macam apa langsung normal. Nanti kalau parah saya punya pendapat sendiri. Ulama itu tadi itu, ulama itu dakwah serem. Hukia Abi Ja'far Al-Hinduani. Ceritanya Mbah Mahfuz itu ceritanya yang misalnya Kiai Muhyiddin nanti Jember nih. Kiai Muhyiddin diri tahu cerita Mbah Mahfuz itu pas zaman Soeharto di Jaya ini sih Pak Harto pakai Allah di Jaya itu nopo sendiri yang ketemu Pak Harto itu Harto kan diisukan ke Jawa. Jadi ini masyarakat bergejolak isu Soeharto itu ke Jawa. Jawa itu Islamnya kan boleh jadi kan masyarakat Islam kan jadi wah pemimpin kok orang Islam kan sehingga ada kita. Wah, jadi gejolak di masyarakat. Ketemu Pak Mbak Mahfuz itu di Pak Harto. Pak Harto tinggal di luar ini. Pak Harto, sampai itu Islam atau kejalan Pak Harto? Jadi selalu lama saya yang di Mali buat. Kejalan atau Islam Pak Harto? Oh Islam ya itu betul. Kalau betul Islam ya diumumkan. Kalau di masyarakat dibiarkan bingung, nggak jelas. Jadi macam itu lama. Jadi nanti masyarakat tidak membuat keruh, orang provokasi di masyarakat, tapi ini langsung ini parah. Kan walian yang saya ini status kan. Ini masyarakat sangat hukian Abi Ja'far molo-molo namanya naudzubillah. Padahal molo-molo pemerintah pejabat itu bahwa elek itu apa? Karena juga ning kitab saya ada warat tamah. Karena macam itu molo-molo masyarakat. Soalnya kok malah memancing masyarakat tambah ramanut pemerintah. Masyarakat yang ramanut pemerintah itu tambah maksaga. Tata negara keamanan negara itu ruwet. Ini maksudnya walaupun pejabatnya jelas Allah ini sebetulnya walaupun pejabatnya jelas Allah ini kurang kena. Mungkin ini caranya dijual apa sih diajarkan oleh pesantren mungkin itu. Sama butuh paham cara mungkin itu. Jadi ulama itu macam-macam. Makanya malam itu sultan itu sing tinggi. Soalnya bukti ulama kayak di sini sing mukalatus sultan sakit. Begini malam itu sultan malam itu kulufid sejak zaman khilafah panggangannya perwakilan ulama sih jadi penasihat rojo nekene nasihat plus malah gak ada wae berarti itu malah sesuk dosa kabeh ulama model itu dakwah kan ndak wae kan perlu kifayah foto karo ngene ning wong sing belas tahu ketemu ngaji atau ketemu ustaz, mana yang tempat-tempat ini kan kudunya enak perwakilan sih jalan ke sana, kayak enak, berat ya, koyok terus apa sih melakukan kewajiban makanya butuh wong sing kalau tentang Gusmi bisa masuk di dunia hitam dengan itu. Bisa juga enak zaman sistem tapi ya tidak terus kau ini orang mati sih kasih masuk ini, tapi nek sampai gak kuat ojo, makanya itu. Gak kuat malah melok.
sampai apa jenenge banyune durung 20 luwih sampai mlebu najis ya jadi najis kabeh. Kukiaan Abu Ja'far al-Hindulani ayah Yuka dan ceritanya Yuka dan ceritanya Ma'ruf al-Karki sangi Ma'ruf al-Karki orang terus Ma'ruf al-Karki lama mata makanya kita beri dinai seimbang pemahaman ning Imam Ghazali diceritani bener enak hadis al ulama kemana Allah malam kalau sultan tapi ada cerita ini Syekh Ma'ruf al-Karki wali gede Ma'ruf al-Karki wali gede beliau itu khotimi Ali Ar-Ridho sing putrane sudah Musa al-Kadim Sayyidina Musa al-Kadim itu Zainul Abidin Ali wa Nihil Takhil Khair wa Imam Musabidil Hafiri wa Ali Yidil Olah Yatim Ali Ar-Ridho Ali Yidil Olah Yatim Ali Ar-Ridho dan ini khotimi Ma'ruf al-Karki makanya jadi ulama khidmah ahli bait jadi ulama jadi wali gede dan itu koleh jauh sebelum Ma'ruf al-Karki lama mata ing dalam semasanya si Edo sapa Abu Yusuf niku muridnya Imam Abu Hanifah radhiyallahu cara ning Imam Syafi'i yo Imam Ghazali murid Imam Syafi'i jadi pemimpin murid Abu Hanifah Abu Yusuf rahmatullahi Allah taala iku alaihi semoga tetap ingatasi Syekh Abu Yusuf atau Imam Abu Yusuf lam takun mengkora ono iku niati saking niat Yusuf apa an ahduro ya to nekane sapa Yusuf bicara dari lawan jalan dari Abu Yusuf jadi Ma'ruf al-Karki wali kan wong tasawuf lah Abu Yusuf itu ulama fuqaha Abu Yusuf itu sering karo sultan cedek karo pejabat karo penguasa makanya saya Ma'ruf al-Karki kalau dia sufi orang kata hasad pengen nekani jenazah Pak Indah rumah kesetuhune Abu Yusuf, saya Imam Abu Yusuf itu karena orang sopan Imam Abu Yusuf itu yang dulu manjing manjing sopan Abu Yusuf di umur sultan yang dalam biro-biro perkarane rojo jadi menjadi penasihat terus dia jadi wati pres jadi penasihat rojo lah Faro'ai dulu mengkoordinasi sopan Yusuf duing Faro'ai dulu mengkoordinasi sopan Yusuf duing Abu Yusuf Qobla ayat fana ing dalam sak dunia yang dan apa dan kubur dan sareakan sebuah Yusuf filmanan dalam kubur adalah sak dunia kubur sare ini dalam Abu Yusuf ini waktu itu mengkomator supaya setakan supaya Yusuf lalu maring Abu Yusuf maaf Allah berikan sana dapat yang Allah sana ada pola Rasulullah sana dapat yang Allah ma'in apa para agami supaya Allah iman ta'ala alimulur supaya Allah bika ketemu kawan silo kola Yusuf jawab dua itu tinapur kalau karo ngapur lima Yusuf setelah dipengaruhi Yusuf aku tinapur kul matur supaya Yusuf sebab apa? Dimana sebab apa? Kola dawuh supaya Abu Yusuf binushil muslimin mergane aku Binusi sebab oleh ngarepakan bagus supaya Yusuf nasihat itu ngarepakan bagus menginginkan kebaikan lil muslimin kedua-duanya kanggone pro muslim karena aku masuk kekuasaan itu tujuanku agar orang muslim itu nampa kebaikan duit negara itu benar-benar mengarah orang muslim sesuai HE agama tertata orang didolimi dan seterusnya ya pokoknya saya bisa berusaha pun muslim berjuang itu sebabnya aku tinggal Gusti Allah tanpa bahas dari Imam Ghazali kan tadi Imam Ghazali kan malah tasawuf yang malah ini ceritanya itu ya kayak penyimbang orang kayak Ustaz saya kan sering nyebut-nyebutin kalau menjauh kalau aku di mamanya kalau dia Ma'ruf Amin dengan dalil mana itu sultan katanya kalau kayak sendok berjuang dengan politik mana itu sultan sembarangan itu urusan ulama rasa melok-melok ngawam itu manut atau mau Ghafaroli Robi jadi enek sing pamane enek
ulama sing niate ora apik tenan ora apik urusan mereka kan. Kita harus mundur. Mafa'allahu ta'ala bika, mafa'allahu bika. Ini kelas ulama-ulama kita harus jelas. Sedurungi mereka seperti itu jelas kredibilitasnya. Lalu terus disudurin dada, ya kan? Sedurungi harus jelas kredibilitasnya, keikhlasan, ilmu, akhlak, nusku, lingkungan, perjuangan ini harus jelas sejak muda. Maksud ya terus apa jenis yang Allah bahasa Inggris disebutkan kayak kamu mungkin kan waktu sejak muda berjuang ikhlas dengan umat pantabah itu nulik lelir sebagai itu bahasa ngoten akhirnya lelir semangat kali berdoali nih kira-kira nggak mana misalnya guru pasal itu nulik nekani sebagai itu jelas saya tahu jelas saya semangat kaki akhirnya bugal bagaimana jadi begini wajibatul ma'alim utawi umat melakukan biro-biro kewajiban ini membimbing tugas-tugasnya orang yang mengajar membimbing tugas-tugasnya biro-biro yang mengajar siji al-mura'atu wal ikramu ngerso wal ikramu lan muliakan ngerso wal ikramulan muliakan ngerso murite muliakan ya jibu wajib awalan ing dalem kawinane alal muallimi ing atase wong kang mulang ila ji'a ing dalem nalikane den tekaken sapa bimutati ing murid anyar santri baru siswa baru bimutati ing murid kang anyar apa ayuraniyahu yen ngerso memperhatikan ngerso sapa muallim bu ilmu tadi wali terima bulan muliakan sapa muallim bu ilmu tadi si amal ben kerasan sik cara ngono niku ben atine lega sik ben kerasan sik ning pondok ojo anyar malah digarapi digojloki boyong ngene wa yu'aziruhu muliakan utawa mulun aziz itu somano wa yu'azirulan muliakan gitu wa yu'azirulan muliakan sapa mu'alim bu ing al-mutahid pas sudah ini pakai wa yu'azizuhu ila yaumin tumuka maring dina kana kang kono sapa mu'alim kana kang kono sapa mutati iku mukhnisan kang areng-areng napa nggih marem terasan tetap iku mukhnisan kang areng-areng ma'aku sertane mu'alim jadi rasan kalau gurune lianal mutati kalau setuhune wong apa murid kang anyar lianal mutati kalau murid anyar iku kapoiri koyo ibarate lianal mutati kalau santri anyar santri baru iku kapoiri koyo manuk al-waksi kang liar kapoiri koyo manuk al-waksi kang liar koyo manuk sing liar layan asu kang ora dadi lulut areng-areng ora dadi lulut ila kutawati angin kelawan ngalusi kecuali dihalusi se ojo ditakziri se salah titik jana se ben betah ila kutawati angin kelawan ngalusi ben betah se pun istirahat baru nakal takzir kita kutawati istirahat Fa'inal ilma terus ilmu itu asyakku abad luwih abad alaihi ing atase mutaqi wa amarulan luwih pahit gak biasa penapalan macam-macam yang pondok kan gak biasa makanya dihalusi
Fayajibu mukawajib Fayajibu mukawajib apa ispahu bagusi muktadi santri baru ini paham ini cara apa ngopeni santri baru di perang yang Ghazali. Fayajibu jadi ulamanya kapis dibahas. Fayajibu islahu alamanya atas perkara yang tabihi kang natrapi ingma alaman tapi perkara yang tadi kang natrapi ingma apa tunggu watake sapa mutabi watake seneng apa seneng makan wis mangan itu oleh akeh mesti awal-awal ojo terus kon tirakat santriane nang tirakat mayat tadi tokuhu apa tokuhu watake sapa watake mutati kama kalau boleh jawab sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam al ilmu utawi ilmu iku murrun pahit kangge apa mula faj'aluhu mongkon dadekno sapa sira ing ilmu khulqan ing dadi manis bicaranya ilmu itu terasa manis. Itu tugasnya guru, banyak alumni itu tugasnya guru. Fitnalah kursi kelawan ngalusi, wata'atufi lan nopo jenenge nggih. Wata'atufi lan welas. Ya, halus ini kudu dilus-lus to ya. Halus ini disikapi dengan halus. Ya Allah wala yubaid lan ojo gawe adoh sapa guru ing mutabe hatta layas masuk sehingga ora gelem ngrungokaken sapa mutabe kalamahu ing kalame guru utawa mualim wala yang malah ora gelem nglakoni sapa mubtadi diamrihi ing perintahe mualim jangan dibuat jauh didekati lah wala yang maju atau lesma kalamah wala yang malu diamrihi program yang si mondok ini zaman awal mondok anak SD itu mondok kayak dulu ada kontrol mondok ya aduh kayak kompor itu jam ya kayak gitu jam lumayan mondok langsung kayak untuk mulai ke rumah gue kayak untuk mulai ya nangis lah awalnya sih zaman aja mondok itu terbacarnya di tak sebutnya makan lah sebagai sektor rasanya semua pun ada negatif kalau kalian kalau ternyata aneh-aneh ini konten itu ditawarin apa sejak omong tak itu senang kadang di konten nanti kenalan plus kayak dulu kayak kenalan terus tak koi mereka senang aja dicueki sama dia tahu masalah kan aneh-aneh tahu masalah mondok pertama ini kan praktek mana yang koncomi sing jenenge opo tak ikut pirang sedina napa dina niku kula durung duwe kotak, durung entuk jatah kotak. Bahasan diwehi kotak niku rasane marem tambah seneng kok. Makane sampeyan aja diisi ini area-area. Panggang wong liyane wis duwe kotak, dhewe panggang klambine ning tasai. Kan ketok beda dhewe. Mun niku ternyata nambahi pikiran. Bahasane entuk kotak rasane seneng banget. Akhirnya kula ngomong takdibul muta'alim takdibul muta'alim bukan ini kan si rodo anyar itu tsunami wong to ini butuh semua nyaman tapi kerasa terasa wala kare anyar ngelok diseneni bisa cek gara sumaya tadiu napa jenenge sumaya tadiu takdibul muta'alim wallahu a'lam bishawab.